Sabtan wayang kulit Ki Sunarto Guno Prayitno. Waduh Gus, leng-lenging dira mangungkung kandhuan limang lelena tanpa ganen. Ana kawan Petruk Bagong mlayu-mlayu matur ndara. Kula nderekaken putramu Ndarangka Wijaya nembe mawon nglampahi tapa brata dumadakan teng tengah alas pinanggih kalian gajah muntalke traling gubut raganipun putramu dilenggahke teng gigiring gajah. Banjur saiki ana ngendi anakku lanang dipun melajar ngidul tebih pelajaripun gajah betul Ndarangka Wijaya Gus. Ora ledok ujare si Daplok. Ana kewan kumawani arep mrawasa anakku lanang Ndarangka Wijaya mungsuhi Janaka. Janaka. Watananira layung kumelku cemranyo maratani katengipun Kakang Dimas Janaka tare wangi munggah gunung mudhun jurang telasak Wanawasa nganti mlenthung sak jagung-jagung sukuku mergo pertekipun Kakang Upadi Dimas Janaka. Gagang Mbok Banowati kok melajar wonten menapa? Aku njaluk tulung Dimas pun Kakang tulung ana, pun Kakang tulung ana. Kenging menapa? Tak caosi ngerti ya Dimas, negara Ngastina kuwi geger merga ana kraman. Nganti Bapa Penemban Durna dikunjara kok Kadipati Ngawangga ya dikunjara. Kok Prabu Baladewa kondur ning negara Mandura. Kawula munggawa Ngastina rembug bubuk dadi rempon. Ingkang dados kramanipun sinten mangke kula sagah nyangking murdanipun. Ora ana liya mung kejaba gamu dhewe. Pancawala kelawan Antasena dina iki ngraman Dimas. Oh. Apa tumune ngatasé bocah wingi sore kok ngame-ame kalenggan? Kok nggege mangsa ngelak wanci? Mundhak kurang prayoga kedadiane diarani bocah ora duweni unggah ora duweni tata krama. Dimas Janaka pun Kakang ya wis kapang banget. Aku kangen karo panjenengan Dimas Janaka. Watone gelem nyelametke kamukten negara Ngastina, mbalekke Pancawala, mbalekke Antasena. Dimas Janaka yen kangen buta apa mengko bakal tak paringi Dimas, tak menehi. Wis to, pilihan kaya abot pun Kakang apa abot Antasena. Yen kabot katresnan Antasena kae balekno supaya minggat saka bumi negara Ngastina. Cangking murdamu nggih Antasena.
Karta mreter tamtu tamtuning utama titi tetep dadi wadya pangudanging jalma. Mbah Sengkuni aja ngapusi karo aku. Mboten, Nger. Jarene mengko yen wis ngajik wahyaning mangsa kala ana satriya sing dilenggahke dampar Antipraba. Lah terus iki sapa? Lah nggih mboten mangertos. Namung dipun tenggoke mawon niki kagem titikan. Bilih satriya utawi ratu utawi brahmana ingkang kuwawi lenggah wonten dampar Antipraba ingkang nglenggaken nggih menika Gajah Antisura. Yen Gajah Antisura sampun nglenggaken satriya utawi pawungan inggih mertandhani titah menika ingkang kasinungan wiji ratu tundhanipun dados wadhahing Ratu Wadil. Mangkono Raden Patih Sengkuni nggihipun sami ngudar gagasan ngudaraos kelawan Raden Antasena miwah Raden Pancawala. Kok sapa? Galia, Galia. Saking katebian pelajaripun Gajah Antisura ingkang wis nglenggahaken Raden Angkawijaya. Dupis kepareng tinuju ganing kang senedya nguncalaken telale ngubut raganipun Raden Angkawijaya dumadakan kalenggaken wonten dampar Antipraba. Yang Patih Sengkuni kae ora pangling kae malah diku dhewe kae Angkawijaya. Lah inggih menika ing kesenungan Wahyu Ratu, Nger. Oh, adikku Dimas Angkawijaya, Dimas Abimanyu. Pangapunten Duh Kang Mas Antasena menapa dene Kang Mas Pancawala mboten ateges kula menika gendung kumalungkung nanging kula mboten mangertos sangkan paraning dumadi namung dipun lenggahaken wonten papan mriki. Eyang Sengkuni inggih Nger nyuwun pangapunten. Kowe ora luput, ora kleru. Eyang Sengkuni sing dilentrehke. Nggih. Kula dadi tiyang sepuh kula tak matur anggir Angkawijaya. Bilih dampar Antipraba menika wau kalian Gajah Antisura tilaranipun eyang panjenengan suwargi Begawan Palasara. Kanthi titikan bilih pawungan ingkang kuwawi lenggah dampar Antipraba menika pertandane kesinungan Wahyu Keprabon utawi Wahyu Ratu. Lah inggih titah menika mau ingkang kuwawi lenggah dampar Antipraba ing saged nurunaken wiji ratu trah tumrah engga putra wayah ingkang tundhanipun saged dados wadhahing Ratu Wadil menika, Nger. Siap-siap mundur. Ora patut banget. Lah kok malah jebul Angkawijaya sing lenggah dampar Antipraba. Abimanyu, gelem kaya mudhun, ora gelem oh kelakon tak larak nyo tampanana. Wis mundur. Siap-siap Kakang Pancawala. Dimas Abimanyu, Dimas Angkawijaya lha apa tumon? Bocah wingi sore karep nglangkai marang panguwasanipun Kakang ora trima aku.
Kok Dimas Antasena Kakang Antarjaya nek ora trima Angka Wijaya lenggah dampar terus arep mulasara saiki ora sah mulasara Abimanyu Antasena wae ora apa-apa aku saged dadi ganjele Angka Wijaya aku saged dadi bantene Abimanyu patenana wae aku Kakang Antarja aduh kadangipun Kakang Dimas wis eling wis Dimas Antasena yen wis eling sedulur bali sedulur sedulur sing padha akur aja nganti wong sedulur kok do ora akur omah jejer bareng sak omah do neng-nengan apa ora isin diguyu tangga kiwa tengen iya lah yen anak sedulur kabeh padha akur sing dadi leluhur Eyang Pandu Eyang Madrim Eyang Palasara lan kabeh wae mesti rasane mulya, rasane seneng merga iso nyawang anak putune sing isih padha urip do guyub rukun manunggal tetunggalan. Eling, ya eling, yen eling mundur. Mengko pengamuk ing Kurawa sing mambengi Kakang Antareja. Amo Kurawa maju ayo Kurawa ndi Kurawa ayo Wah iki menungsane ora tata iki penyakite jebul Angka Wijaya sing ngowahi tatanan sing ngobrak-abrik Kurawa ora gelem mudhun dampar jotakon mati bos. Aku ya ora trima nek ora trima nyo. Bos. Wijaya inggih wa sungkem mugi konjuk tak tampa kowe gawe geger wong sak negara ninggalke kasatriyan kok ora pepoyan inggih kula mboten mangertos kok nglenggahi dampar Antipraba ingkang nglenggahaken Gajah Antisura pusaka negari Ngastina miderek ngendikanipun Eyang Patih Sengkuni ingkang dipun lenggahaken dampar Antipraba menika mertandani nampi Wahyu Ratu nggih Wahyu keprabon aduh nggih Angka Wijaya bocah bagus pun melu mangayu bagya muji syukur marang panguwasaning Bathara kena seneng ning aja mbungahi inggih kowe ingkang nampa Wahyu Ratu utawa Wahyu keprabon nanging welingipun wa aja nggegi mangsa gelak wanci aja nggegi mangsa gelak wanci sumurupa ya ngger balining negara Ngastina ana astane pepundhenmu para Pandhawa dilabuhi perang suci kang arane Bratayuda Jaya binangun mapan ing Tegal Kurusetra ing kono kanggo ngunduh pakarti sing nandur becik bakal ngunduh becik sing nandur ala wahyune bakal sirna wong nyilih bakal mbalekke wong nandur bakal ngunduh utang wirang nyar wirang utang pati ya nyar pati mapane ana Tegal Kurusetra mula tak kanthi bebarengan kondur ana ing Ngamarta aja nggege mangsa gelak wanci ngger
Bos. Oh, wah, bos. Tobat katengipun Kakang Dimas Janaka, Dimas Janaka. Aku ngaturke gungging panuwun tanpa upama. Najan sing bisa lenggah dampar Ki Angka Wijaya. Ning nyatane Antasena Pancawala wis oncat saka negara Ngastina satemah babar tata titilan tentrem. Saiki arep njaluk apa? Mumpung bisa pepanggihan mung wong loro, aku lan Dimas Janaka, ayo. Ngejak cara apa? Suwe ora ketemu mumpung ana wektu mirunggan. Ana ngendi Dimas aku manut. Najan ana ngisor wit gedhe ya gelem. Tengah sawah kae ana gubuk. Hayo padha andon katresnan dadi paseksen tak jenengke kae Gubuk Asmara Dimas. Ledok ujar si Caplok Ngastina geger gemprong-gemprong Banowati gone mlayu jebolan goleki karo tilasane Janaka. Tobat. Sinuwun Prabu Duryudana nyuwun pangapunten iki namung Dimas Janaka saged damel tentreming negari Ngastina. Wong wadon yang ketemu tilasane ganyi, ayo bali. Lanang kae Kandhanala bocah ndugal warisan ora duweni unggah-ungguh kami-ame kalungguhan njaluk pangkat njaluk kamukten negara Ngastina. Wah, idak jengelmu. Ya kena ning aja ngono Dimas Werkudara. Ngono wae. Iki wis jam pira? Wong perang kuwi nganggo wektu. Iki wis wanci plethek ing surya, wanci subuh. Lan yen diteruske nggonmu perang kelawan Yai Duryudana, mengko mundhak ngowahi kodrat ngowahi jangkaning dewa. Kapan le perang? 2 taun meneh besok yen arep adu nasib. Mukti ya 2 taun meneh, Cilaka ya 2 taun meneh. Wancine Bratayuda Jaya Binangun besok. Antasena sampun wangsul kaliyan Pancawala. Kakadipati ngawangga Bapa Penemban Dana kula nyuwun dipun luwari saking gedhong pakunjaran mesake.
Rangka Wijaya. Manten nuwun, mun sami ngumpul wonten papan mriki garwa lan putra wayah. Sinuwun Punta, sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Iya ya Kakang Semar. Iya Kaki Dipol. Nggih, nyaosi priksa. Lantaranipun niku Ndara Antasena dianggep ngraman, ning jane mboten ngraman. Keterangan ingkang kula tampi Ndara Antasena kepengin ngetingalaken dharma bekti anak kalian wong tuwa kanthi cara badhe ngaturaken layang kekancinganing praja masraken wangsuling praja Ngastina dhateng para Pandhawa ingkang lara-lapa Ndara Antasena ning ingkang nampi kamulyanipun Ndara Wijaya nampi Wahyu Keprabon utawi Wahyu Ratu. Lah menika nggih sinuwun kinarya titikan tembe benjangipun turasipun Ndara Wijaya dadi turasipun Ndara Pancawala, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja utawi Ndara Antasena. Ning Mang Bundeli niki lho, Mang catet. Iya. Turasipun Ndara Wijaya benjang ingkang saged nurunaken wiji ratu satemah dados ratu adil lenggah dampar antipraba wonten negaring Ngastina. Ngaturke panuwun tanpa upama. Ngaturke panuwun Kakang Semar. Aku yo ngaturke panuwun Kiai. Yo aku ngaturke panuwun. Sami-sami. Nggih. Lah, kanthi purnaning lakon ning sakmangke ndadosaken tentreming negaring Ngastina, tentreming negaring Ngamarta. Petangan ingkang ganjil menika pun dados jangkep. Lah niki. Ingkang ganjil sampun dados jangkep. Lah, lemah gunung sing gundul niki pun do ditanduri Palawija Wijipari mila saged tuwuh ngrembaka. Gununge pun boten gundul malih lan itungane pun boten ganjil. Ning pun sami manunggal tetunggalan ngumpul wonten papan mriki gundul lan ganjil. Mila purnaning lakon monggo kula dherekke ngaturke panuwun dhateng Gusti ingkang netahaken Ndara Wijaya nampi kamulyan nampi kanugrahan. Nadan iki tesik tesik bocah, ning bocah iso dadi bocah sing mursid, ngluhurke tiyang sepuh, ngluhurke leluhuripun. Sing tuwa niku sing truka, anak dadi wong sing kepenak, putu bisa dadi wong sing nemu. Iya. Tak candhi Kakang Semar. Iya. Tak candhi Kakang Semar. Purnaning lakon mugi papan mriki sakiwa tengenipun ndadosaken tata titi lan tentrem slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton, slamet sing ditonton. Durga mendhak kala sirna manggih hayu-hayu rahayu niskala.